Monggo Om Ayudi sama Ibu Payem boleh joget yo. Asik-asik. Monggo Pak. Alah yo. Yo. Ya. Bana jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalebu lir ngoyahe segara adatane bisa ngluluke atimu Foto Mas. Foto, nggih monggo ingkang dereng kepareng foto monggo foto-foto riyin. Juga teman-teman siluman muda-mudi nanti ada request lagu Ya, ditunggu permintaan ya. lagunya. Nggih, monggo. Sabda Pandita Ratu mreng sliramu dadi sisihanku mugi Gusti nglelane tresnaku bakal kinomo mati Kembar Mada. Yuk kek yuk. asik monggo to Pak Dek Widya ayo kan joget monggo to Sepisah Payem. ketemu. Monggo Pak. Joget Pak. Mohon bagus Asik. dadi lagu. Godho Iya. ati rinten Sapa? siang Jas. dalu. Kinuraban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu lir ngoyahe segara datan bisa ngluluke atimu Yuk, dek. Dong, cemplung ke kalen. Ya, Mbah Marimin sajake capek, Dik. Urung kersa joget e. Kowe ngerti ra? Mengke meleh Mas. Sing kandungan kiwa kuwi mau isine 1 juta. Sing tengen Sing tengen 3 juta lho. Gek kamangka lagi kilong piro? 200 sih. Iki Ya kira-kira engko. iki engko metu neh Dilo-dilo meneh. Mengke meleh to Pripun apa? Bang Rin? Betul. Idul seket rong pikul. Nggih mengke dol melih tenang mawon. Wong Arto di Pak sukane mendo nggih mboten doyan men kok. Nggih nyawer mawon. Sedekah.
Soalnya cah mburi kayak udah membutuhkan. Waduh. Iya toh, Zah? Kowe ora butuh to? Aku ya arep. Wah. Aku kan yang golek-golekne kalian-kalian. Allah. Berarti kamu oke nanti kita ini Devia nanti kita jual ya. Apanya? Suaranya. Oh, lah ngono lu dicetakkan. Sabdo pandita ratu mring sliramu dadi sisihanku mugi Gusti ngrelani tresnaku bakal ginawa mati. Yuk Lewong nggih sampun. sampun Ibu.